Mbok menawi langkung mangertos panjenengan kanthi mbang kula. Wal asri nal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi waktu. Oh nggih, nggih, nggih. Oh. Kala menika wektu. Inggih. Aja dolanan wektu. Inggih. Oh nggih. Sing maringi sapa? Sing maringi wong tuaku. Wong tuamu kuwi sapa? Rama Pukulun Bathara Guru. Lah kok kowe doyan mangan? Dasare sing maringi wong tuaku, tur wong tuaku kuwi dewa ingkang wenang murba tan wenang kapurba, wenang masesa tan wenang winasesa, wenang nganakake tan wenang den yogaaken. Mula sejatine Rama Pukulun Bathara Guru ya kuwi Gusti Allah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salamullah salamullah ala yasin habibika. Majalah kangge kula kendang. Sae. Duka kula nek sumerep wayah Smaradha lajeng pangkur kok malah semangat. Inggih wa, inggih. Pangaksami agung. Kula dereng nate srawung. Inggih. Panjenenganipun Ki Dalang Purwa Sejati saking Giriwulung inggih Ki Dalang Kandha Sabwana inggih. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mboten klentu anggen kula ngluruk tebih saking pondok pesantren Yuwanapati Jawi Tengah. Lho, Pati Jawi Tengah. Inggih, pondok Yuwanapati menika pondok pesantren kalian pondok Ndala Kusuma Telaga Wungu ler estu anggen kula madosi menika ngantos bebasan cara penabuh gamelan para panggir midiring radhang langut lelono njajah negari tukang taken wekasanipun dipun paringat katerangan dening ingkang mboten perlu lan mboten kasebat asmanipun panjenengan tindak dhateng Sumberingin Camatan Ngunut tinimbalan dening Kang Winantu Pangromatan Bapak Andri Yudianto kemulan niat kaliyan Ibu Wini Agustina menapa leres nggih mapan kados mekaten lajeng menika wonten keparengi kados pundi kula tinimbalan sowan saking kadewatan namung kalian Mbak Yu kula Mbak Yu Suruni menika penggender pengeter-eter namung kalian wa panjak baju kacak ingkang ngetutaken dhateng kula. Nggih niki tiyangipun. Ingsun mboten satipun pameraken sedaya nggih mangertos. Sinten ingkang ngendang ngaten. Oh nggih, nggih. Dung ting wong nayang kendang kok kempyange karo geduge gedhi kempyange niku pripun? Kok dung ting. Menawi to dipun keparengaken matur, kula kok dereng nate srawung. Panjenengan menika piantun saking pundi? Busananipun kok kados dene senes piantun Jawi. Mriki kula menapa dereng matur? Dereng. Oh, nggih. Pangapunten. Kula pengasuh pondok pesantren Yuwanapati Jawi Tengah. Nun sewu, tiang-tiang menika senes kula, tiang-tiang anggenipun nyebat dhateng kula menika kok njeng Sunan Ngirang niku kados pundi? Terus kedetes yen aku nyawa kedetes yen aku nyawa sendang biru kelong neko tanpa si
Pondok Pesantren Yuwono Pati. Nggih. Lajeng anggen paduka sumusul kula dhateng Sumberingin kapinujon kula tinimbalan dening Bapak Andri Yudianto kembulanat Ibu Wini Agustina menika. Nggih. Badhe nyuwun dawuh. Kranten mangke rumiyin. Kranten mangke rumiyin. Manut bau sastra tembung Jawi utawi tata basa Jawa, kranten menika mboten wonten. Nuwun sewu nyadong tuwuh ing kathah. Dados tembung Jawi menika wonten ingkang wonten basanipun nanging ugi wonten ingkang mboten wonten basanipun. Contonipun krana. Ngoko menika nggih krana, basa nggih krana. Mboten kranten. Nun sewu, kula kok nglepataken mboten, namung paugeranipun menika mboten wonten. Wah, mongko sampun kalajeng kangge khotbah Jumat menapa? Adatipun nggih kranten menika. Lah nggih. Mila menawi ta menika dipun sempuluraken badhe nilari perkawis ingkang lepat. Mboten wurung para kiai badhe dipun teru dening santrinipun, santri ing dados kiai wekasanipun dipun teru kalian santri saklajengipun. Dados ngoko nggih krana, basa nggih krana. Sejatosipun mekaten. Kalian wonten malih sepisan menika nggih mboten wonten basanipun. Sepindah, oh mboten. Pindah dhateng pundi? Sepisan menika nggih sepisan, ngoko ya sepisan, basa ya sepisan. Oh, yen mekaten kula pun Sunan Ngirang lajeng gagas. Kala mansanipun mboten wonten lepatipun yen pondok pesantren menika lajeng nimbali ingkang dipun anggep ngertos basa. Jalaran mboten saged dipun selaki ing mangsa kalanipun pondok menika mangke badhe nglairaken mubalek undang. Lah, para mubalek undang menika mangke menawi lajeng kerontan kranten dipun gujeng dening ingkang ngertos basa mestinipun kados mekaten. Nggih, matur nuwun, sampun dipun paringi pangertosan. Upami kula mboten panggih kaliyan panjenengan Ki Dalang Kandha Sakbuwana, Dalang Purwojati mbok menawi nggih mboten mangertos panggah kranten, panggah sepindhah ngaten. Lah, nuwun sewu, niki kula lajengaken. Ingkang leres sedaya napa sedanten? Nuwun sewu. Kabeh menika basane lak sedaya. Nggih. Kabeh iki basane sedaya niku sampun basa. Nanging lajeng katut kalian dina dinten rina rinten sedaya sedanten menika kliwat. Kliwat Mbah Kyai. Kuampleng 35 metune 34. Lha menika namanipun kliwat ngaten menika. Kacek sak angka. Wah, panjake ya melu guneman. Nggih, matur nuwun Pakde, nggih matur nuwun. Lah sing wonten malih ingkang badhe kula aturaken, anggen kula sumengka-sengka nglurug tebih saking Pati Jawi Tengah. Saking Juwana engga dumugi ing Sumberingin mriki, mboten wonten ing badhe kula suwunaken katerangan perkawis ngruwat. Ngruwat menika menapa wajib? Mboten. Loh, ngruwat menika mboten wajib, mboten. Kok saged? Dasaripun kados pundi? Ngruwat menika kapercayan. Kantun percaya napa mboten? Pitados menapa mboten? Nek panjenengan rumaos gesangipun gelar tata lair utawi cenger lair wonten bumi Nusa Jawi ingkang kangge ngagengaken inggih wulu pametuning bumi Jawi. Ingkang dipun ombe mrih segering badan menika inggih saking wulu pametuning sumber saking tanah Jawi. Kenging menapa mboten purun kalian budayanipun. Bung Karno anggenipun dawuh kita Islam tetapi bukan orang Arab. Kita Katolik tapi bukan orang Roma. Kita Hindu tapi bukan orang India. Kita Konghucu tapi bukan orang Tiongkok. Saged dipun tampi. Wah nggih, saged.
Inggih saged. Dados ngruwat menika kapitadosan. Inggih, rumaos gesang wonten Pulo Jawi, rumaos lair wonten Pulo Jawi menapa mboten nalika rumiyin. Nah, ngaten menika nggih mboten saged dipun peksa-peksa. Krana keyakinan menika benten-benten. Aku ngene lan sak panunggalanipun. Oh, nggih, kula ngertos. Lajeng ngruwat menika tegesipun kados pundi? Kula mbukai wonten kitab kok mboten wonten. Ngruwat menika ugi saged dipun wastani ngrawat. Ngrawat menika tegesipun ngopeni. Menawi to Bapak Andri Yundianto, Ibu Wini Agustina menika lajeng gelar ruwat menika namanipun ngrawat ngopeni dhateng putranipun. Jawi, lahir cenger kok ora diruwat. Pejah lari menika. Aja, luwe ora wae mangan. Ngelak ora wenehi ngombe. Mboten ngaten to. Nggih. Jawi. Mila ngruwat menika namanipun jatosipun upama penak ditampa pengucap ngopeni ngrawati. Oh nggih. Lah kula lajengaken ngruwat menika ingkang leres sonten napa bar wayangan? Wis mesin eca apantese abodho anjung bapita laku dharma kula nderek dawuh panjenengan krana wonten ngruwat menika ingkang bar wayangan. Bahkan omong apa? Niku basane Jawa napa Ki Dalang? Kepara. Oh, kepara nggih. Kepara. Wonten ing bar wayangan ngantos siang. Jam 12 taksih wiwit. Bibaripun ngantos jam 3. Ingkang kula rembak, ingkang kula taraken ngruwat menika leresipun sakderengipun wayangan apa bar wayangan. Mboten ngrembak perkara leres utawi lepat. Ingkang kula aturaken cara agami panjenengan agami Islam afdol. Afdolipun ngruwat menika sakderengipun pagelaran Linggih Purwa. Napa dasaripun? Ngruwat menika kedadipun barengi kanthi ikhlas. Krana ngruwat menika pandonga. Ngruwat menika nyuwun dhateng ngarsanipun zat ingkang muruwing zat. Ngruwat menika ndonga nganggo cara budaya Jawa. Ya wi. Menawi to ngruwatipun rumiyin sakderengipun pagelaran Linggih Purwa. Ingkang tumandang menika sedaya lebetipun kahanan ingkang gembira. Yujah yurah yutun yunah ingkang temandang nggih mboten badhe sambat ngantuk eram. Krana anggenipun nandhang iduk nalika siang wau. Minggahipun ingkang ngayahi ingkang dipun ruwat genduk Yesa genduk Danisa menika munggih mboten badhe sambat ngantuk lebetipun dipun ruwat krana taksih katemben jam 8 kemawon dereng wonten. Jawi wiyaganipun jangkep pesindenipun jangkep tur ngagem busana ingkang sami kosok wangsulipun yen to anggenipun ngruwat benjing ikhlasipun sampun suda 75%. Ingkang damel nuwun sewu nek cara panjenengan daharan sedekah nggih, nek cara wong Jawa sajen. Sajen niku napa nyajeni demit. Lek mboten nanggap mboten sah disauri to Didalang. Wis ngono ngentek-entek energi, ngentek-entek tenaga. Ora nanggap takon ae. Wis ora gelem nggo rokok dhewe, rokoke njaluk. Lah niku mongko mek takon ya pi. Mun ta Pakde mboten ngaten. Wong takon lek diwangsuli dipun niati ibadah, menika sampun pikantuk ganjaran. Kados pundi dipun keparengaken. Nun sewu. Sajen saking tembung menapa? Sajen menika saking panjangipun tembung sajian. Menyajikan. Menyajikan dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Nun sewu, niki rada dawa-dawa. Kok Gusti Allah dipun
caosi sajian utawi sajen napa Gusti Allah nggih doyan pangertosanipun boten kok perkara doyan nanging menika mujudaken Bapak Andri Yudianto anggenipun unjuk raos dhateng ngarsanipun Gusti Gusti Allah menika peparing panjenengan ingkang medal saking wulu pametuning bumi ing Sumringin wekasanipun ingkang wujud pari jagung ketela puhung lan sapanunggalanipun ingkang dipun tancepaken wonten bumi panjenengan toya inggih saking peparing panjenengan wekasanipun pari saged dipun olah dados beras berasipun olah dados werni-werni dedaharan wonten bujang pitu wonten bujang robyong wonten bujang megono wonten bujang lan sanes-sanesipun ugi wujudipun ketela ingkang ketela kala wau nggih saged dipun cetak dados jongkong dados plenggong dados kicak dados gethuk lan sapanunggalanipun sedaya kala wau awit saking peparing panjenengan duh Gusti kula matur nuwun dene panjenengan sampun panggesangan dhateng kula wonten ing Sumringin kanthi sarwa jangkep banyu mancur kang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi kula kinten terus Gusti Allah kan mangan ngoten lho mboten pangertosanipun mboten mekaten inggih nek cara Islam sedekah inggih cobi panjenengan ingkang mbau resa minangka pandeganipun pondok pesantren Yuwanapati pundi tiyang Islam kang nglepataken sedekah oh inggih lajeng wonten kula nggih gumun wonten garu luku niki napa Gusti Allah kon mluku wonten napa mboten takon ngoten nyelenget lho di dalang kula niku upami dados dalang mboten seronta ning ngen kula enten mriki lajeng pripun ajeng kula sawat bonang cilik keng mriki nggih mboten pantes ning kula jane gregeten kula gregeten tenan niki kula blangkonan pun mboten tahan ndas kula gatel terus niki takon ae Mbak benjing mawon lek wangsul dateng Giri Wulung terus diwangsuli ngaten mboten panggah. Nurwetek kados ngaten. Mboten sah ngaten to. Wa yoga wong takon iki adile diwangsuli. Lah nggih. Wonten garu luku inggih. Menika inggih mujudaken Pak Andri anggenipun unjuk raos matur nuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Duh Gusti, kula panjenengan pinteraken kula panjenengan cerdasaken bumi menika mboten saged dipun tanemi menapa-menapa kanthi sae yen to mboten mawi prabot garu luku pacul lan sapanunggalanipun lah anggen kula kedah mujudaken garu luku pacul menika nggawe saking cerdasing utek kula utek menika peparing panjenengan cobi pundi ingkang singlar saking agami wonten bekakas pawon komplit inggih bekakas pawon komplit pun ndang takon napa Gusti Allah kon adang ngoten. Weh, iki panjak kok nek sing kuwereng iki. Sak rombongan tuwek dhewe kok kuwereng. Maaf Ade, maaf. Nggih dados menapa? Monggo dipun wangsuli cekak mawon. Singkat mawon. Inggih. Wontenipun bekakas pawon menika mboten kok Gusti Ngemu Agung menika kapurih bethak utawi adang mboten menika nggih munjuk rasa dhateng Sang Gusti duh Gusti nek cara pengen ya Allah menika peparing panjenengan pari jagung ketela puhung badhe saged dipun tedha kanthi eca menawi dipun olahi lah pangolahipun menika nggih mboten nuwal saking anasir patang perkara bumi geni banyu angin monggo bumi geni banyu angin menika paringanipun Gusti Allah cobi menapa kados mekaten kula mboten mujudaken si titah kala wau saya perak kaliyan ingkang maha kuwasa krana sarwa matur nuwun awit peparingipun. Oh inggih. Lajeng bab ngruwat menawi kenton bar wayangan. Nggih mboten lepat namung ikhlasipun suda 75%. Cobi sakmenika ing nabuhke mawon. Ing nabuh jangkep mboten kirang selangkung paminipun pesindhenipun sampun jangkep sami medal sedaya gunggungipun nggih menika menawi ngruwat sonten nak komplit cobi anggenipun ngruwat benjing bar wayangan yaganipun kantun gangsal ngoten ingkang tigane gendeng nggih kados pundi
inggih. Dados cara salat ngisa. Cara salat ngisa lamun to azan sampun ngumandang pamiripun jam 7 kurang seprapat. Afdhalipun nggih tumunten rampungipun azan menawi to Nahdlatul Ulama lajeng pujian, rampung pujian rinaos jangkep lajeng qomat. Afdhalipun. Ewadene nggih saged. Isak menika dipun tindakaken jam 3 meh gagat enjang. Nanging afdhalipun nggih meksa ingkang son. Oh nggih ngertos. Lajeng kekalih menika menapa santriwati. Oh senes menika anak kula menika pun genduk Rarayana kalian genduk Sujarwati ning warga ing Juwanapati menika anggenipun ngundang Sujar ngoten. Mriki niku wonten rombongan mriki niku Sujar ning jaler. Tur kadangipun menika 3 seniman sedaya. Napa nggih? Nggih. Lah niku digathuk niku ngiring wong slamet donya akhirat. Lah lha pripun mboten? Sing digaya widodho mrih tansah lejar dening Sujar, tansah antuk cinta kasih saka sing kuwasa. Lha iki. Dulur telu iso dadi donga. Hati-hati lek digodha raja mala. Mentahipun wonten mriku. Lah menika mila genduk Rarayana, genduk Sujarwati kula kanthi mriki menika. Kuping kula menika kebrebegen wonten sangajenge pondok pesantren Juwanapati menika waton tiyang ingkang langkung mriku, anake loro karo diruwat to. Panjenenganipun Njeng Sunan Ngerang kuwi apa ora kuwatir nek dipangan Bathara Kala. Ya, lajeng kula nyuwun dawuh. Bathara Kala menika kados pundi? Iya. Pancen lambangipun Denawa ingkang ageng. Nggih. Ewadene kala menika yektosipun menapa? Kala menika wektu. Lho. Kala kok wektu? Nggih. Nalaripun kados pundi? Cobi. Rawuhipun kala menapa? Lah nek nedahaken wektu. Oh, inggih lah. Gandengipun kalian kala kalian wektu menika kados pundi? Nuwun sewu. Tiyang gesang menika sampun pisan-pisan dolanan wektu. Kula baleni. Gesang wonten donya menika sampun pisan-pisan dolanan wektu. Ketungkule guneman wayah luhuran lali, ketungkule gojek wayah ngasaran lali, ketungkul nggone rembukan ngalor ngidul lemah gripan lali. Menika namanipun tiyang Islam yang dipun pangan kalian wektu. Mbok menawi langkung mangertos panjenengan kanthi mbang kula. Wal asri nal insana lafi kusrin illah illal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi waktu. Oh nggih. Oh. Kala menika wektu. Inggih. Aja dolanan wektu. Inggih. Oh nggih. Utang bank. Pamane le utang 10 juta. Menika 6 sasi kudu mbalekke sak bungane pisan. Kok 6 sasi niku dereng saged mangsulaken mesti dipangan kala, dipangan wektu. Menapa ing dados jaminan menika mesti badhe dipun sita kalian bank wau. Oh inggih. Rayana apa Bapak? Jarwati apa Bapak? Nek duwe tuku, nek ora duwe ora usah ngoyo. Golek terus ngoyo-ngoyo, kais numpak kae, kais numpak ngene. Aku kudu ndang iso tuku kaya montor ngono kae. Kuwi engko lek utangan, entek-entekane padha gantung gulumu. Gek katik saiki sing tukang nagih utang ki ngungkuli rampok iki. Nggih to Ki Dalang? Inggih, aja dolanan wektu. Lajeng anak kula menika namanipun Mbang Sepasang. Uger-uger lawang niku pripun, dana dini niku pripun, lajeng sendang kapit pancuran niku kados pundi, pancuran kapit sendang kados pundi. Monggo jenengan pengasuh pondok pesantren kok mangertos. Kula maca wonten dalem panjenengan giri wulung, apa to ngruwat, sapa to sing diruwat. Niki kula catet wonten dalem mriku. Kula dumugi mriku lajeng nututi dhateng mringen mriki kok. Inggih.
Nggih. Untang-anting kebanting, lanang sing tanpa sedulur. Unting-unting lumunting kebanting tunggaking pring, menika wadon tanpa sedulur. Kedana kedini lanang wadon wis ora duwe sedulur. Kedini kedana wadon lanang. Lajeng mbang sepasang menika ing ngatasé bocah wadon loro. Mongko Kakang Adi wis ora duwe sedulur. Dados Rarayana kaliyan pun Sujarwati menika etangipun kembang sepasang. Inggih, mboten benten putranipun Bapak Andri Yudianto menika lak nggih kados mekaten. Genduk Yesa kaliyan genduk Danisa menika lak nggih kepetang kembang sepasang. Inggih. Mila panjenengan lajeng murwani murwat amurwakala. Nuwun inggih. Nun sewu. Genduk Rarayana, genduk Sujarwati menika menapa taksih piyambak menapa sampun kawengku kakung kinarya jatukrami. Pripun nggih? Nggih, pun Rarayana menika yektosipun benjing sabar menika badhe dados nganten ngaten. Oh, mekaten. Nggih, pripun nggih kula badhe matur kados pundi niku. Monggo dawuh mawon. Saderengipun dados nganten pikajeng kula ruwat riyin kan kula resiki riyin manut tata cara wong juwana padi Jawi Tengah mriku nggih nusa Jawi. Oh inggih. Nek dipun keparengaken genduk sinten Rarayana. Nggih, badhe kajatukrami dening panjenenganipun santri kula piyambak, santri kinasih ingkang namanipun Gus Umar Said. Umar Said. Mboten pamer nggih Dalang. Gus Umar Said menika putranipun Jeng Sunan Kalijaga, ateges kula niku badhe besanangan Jeng Sunan Kalijaga. Bejo kemayane tanpa upami Jeng Sunan ngirang dene panjenengan badhe besanan kaliyanipun Jeng Sunan Kalijaga. Lah menika katimbang lari kali namung jogang jagongan wonten petengan langkung rayi lajeng kula rembak Gus Umar Said piyambak wekasanipun nggih lajeng wonten lega lilaning panggalih. Oh inggih. Siswa ingkang pinunjul wonten ing pondok pesantren Juwanapati antasipun sinten Jeng Sunan? Niki malih pamer. Monggo agama Islam pamer menika dosa. Kula mboten jarak amrih dosa. Kula nyuwun dawuh lak nggih kenging kemawon. Nggih. Murid kula menika ingkang pinunjul kalih Gus Umar Said, putranipun Jeng Sunan Kalijaga. Lajeng wonten malih Gus Jafar Shadiq ingkang lenggah wonten Kudus. Inggih. Nun sewu kula ingkang motong pirembakan, mungkel pirembakan. Gandeng niki sampun dalu, niki menek njenengan panggah takon mawon, niki ling ruwat mboten enggal kawiwitan. Pripun nggih? Upami panjenengan menika nek perlu Jeng Sunan mboten sah kondur, lajeng nekseni mawon. Oh ngruwat iki ngono kuwi, oh ngruwat ngono iki, lajeng wekasanipun mangke cara wong ngitung-ngitung enek oleh-olehane. Ngruwat lak manut kemajuaning jaman nggih to. Jamane sampun maju, jaman rumiyin ngaten-ngaten, jaman samenika piye carane amrih ulama menika mboten tersinggung, piye carane amrih para kiai, para ustad menika mboten ndakwa nek sing diarani ngruwat niku musyrik. Mila saking menika prayoginipun upami jenengan mangke nekseni kados nggih. Yen to dasaring kados mekaten mboten langkung ngesokaken dawuh. Monggo Kidalang menawi sampun badhe amiwiti hamurwakala mboten langkung kula Sunan Ngirang namung badhe ndherekaken ugi sisan damel anekseni Mbak Yu penggender pengeter-eter jangan asem sore Mbak Yu Suruni napa di dalam monggo tumunten kasrambah genderipun kula badhe hamiwiti
amaos mantra luhur minangka tenga wiwitanipun ruwat amurwakala. Nggih saking dawuh. Gusti Maha Asih mring tasih tan pilih kasih. Pamuji kagem Gusti kang hanyipta bumi, kang maha tresnani, kang maha mangwasani ing dina mungkasi. Kula mung sungkem pring Gusti, mugi kula dipun tulungi katetahna margi kang utami, margenipun prajalmi ingkang sampun nampi kanugrahan jati. Dadi margi kang jalari kebenduning Gusti awit prajalmi sami nabrak piwulang suci. Gusti Maha Sawiji kula tan ngabekti jawi mring kang monggo resnani Maha Santosa dhateng arep dhateng Indra ingkang pranata bawana tekan ngakasa. Gusti kang mangurikan kang paring pitulungan, Gusti ngamuninganing ngarep amburi jalmi kang ketugi jumangkah mring ilmuning Gusti kejawi ingkang kiwarsake. Gusti Maha Suci kedhatone jembar banget sak jembaring langit lan bumi tur datang nyrimpeti den nyomopeni maha luhur maha agung mriki kagem Gusti kang yasa langit lan bumi pangeran kula mung paduka tembenira kula wangsul ki dateng paduka Gusti maksa mring manungsa kejaba wong kang tan percaya kanthi kuwasa kanggo sira idana kang kinarya nyiksa krana ingkang pakardinira. Duh Gusti mugi paduka tan midana ing kula yen kula lirwa mugi kula tan sineksa. Duh Gusti mugi paduka tan paring ayan ingkang kula boten kiyat temah tan kedugi ngangkat krana kula tan kiyat gumlawan kersa paring apura mring kula kersa paring apura mring kula kersa paring apura mring kula Gusti Maha Suci kersa nulungi ing kula ngadepi golongan tiyang ingkang tan pitados mring Gusti mugi paduka welas ing kula mugi paduka welas ing kula mugi paduka welas ing kula. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir
Putra kembang tunungira putra Betari Pratewi gayuh mulya ngangkah swarga mancat agama suci putra Dewi Anjani Eman kang paring pituduh tunggal basane sono tunggal basane sono tumindake apik anjing watak macan kindulila pamer godo kapiarsa sabawaning gongso ngrangin kanthi ginirungan kang kapethik saking solawat nariyah kagiat ingkang wonten kayangan Telaga Matirta juang kala Yayang Rudra kaya kinunggah lir benjah saking Munindra krembyah kang asa jumangkah kang padha merpake ungganing dalang kang dauk pangruatan ya Ramaja Jaramaya ya marani Ramaya ya silapa kala sila ya sinoma ya sinoma sila yami dosa yada yuda danyudaya ya si ya ca ya si hom kong nyeng nyong nyang nyong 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 nyang nyong nyang nyong kumlawening astamu ngacarane Bathara Kala supaya lungguh meratandani lamun ta paduka weruh karo aku aja to sing gedhimu sak gunung anakan wiwit bebakalamu wae dalang purwa sejati mangerti dumadimu sinebut kama salah dumadimu ora krana lelawanan priya lan wanita nanging krana klera-kleru wong tuamu kang ora bisa ngampet hawa nafsu Sandyakala wancine wong tuamu kepingin ameng-ameng mriksani rengganing
Dirgantara nitih Lembuandini kelawan ingkang garwa elok ingkang garwa ki pinaringa ana ing ngarep wong tuamu ana ing mburi kasiliring samirana tanpa kajarak nyampingi ibumu sumeblak lho ingkang gumunake ana kono lho roh pupune sing wedok iki lho iso kedanan ki jan elok banget lha terus roh pupune wong liya ngono wae ning empere lha iki bojone dhewe lho kasane. Ning kowe ndak nyemoni sapa-sapa ta kuwi. Ora, piye kowe? Krana ora kuat ngampah, kama salah tumibeng Telaga Madirda. Indra dudu Indra, untuk dudu mlekutuka endha-kodhok, wekasane ndadekke timbuling punang gara-gara. Gara-gara kagiri-giri nganti ndadekake gegering kadewatan. Tinibanan pusaka datan bisa rampung kepara malah dadi buta mula saranduning badan kuwi jenenge apa tulis kang ana jeroning kulit njabane daging aku ngerti santilae ana ngendi carakan balik ana ngendi wringin sungsang ana ngendi ya wis Kang Dalang ya aku perlu ngerti iki desa Sumberingin iya pancen mengkono lah iya sing tak ubengi pasar ngunut ngendi to gawelan kok ngrangin lek ngubengi pasar ngunut ora ana apa-apa nanging bareng madhep ngidul lho panjenengan kang lagi wayangan ana kene nek to wayangan sewengi untuh mestine ora ana dupa kanggo melun krana ana dupa kanggo melun panjenenganmu iki ngruwat to Kang Dalang pancen mangkono sing diruwat putraning Bapak Andri Yudianto Kembelan Niat lan penyan Ibu Wini Agustina ingkang mijake putra mbang sepasang genduk Yesa lawan genduk Danisa wela dalah mongko kuwi panganku nanging lamun ta wis diseringati wis diseranani nganggo secara ruwat amurwakala adat dawa panyuwunan marang ngersani zat kang beng jagat kowe ra wenang ganggu gawe kok kowe wani njangkah ganggu gawe adepamu karo Dalang Purwojati ya piye dibanteng terus ditempiling lho apa neh prorelawan jalur gasa dijotos isih ditonyo didupak isih dijambak relawan jalur gasa wis diajar sik disetrum Zionis dudu manungsa saasmara ndana ndak duwe ta nduk ndak duwe iya deh apa ya kok ngono dibanting sik ditempiling ya monggo jatine iki panganku ewadene kebacut wis tok seringate wis kok seranani nganggo ruwat amurwakala mesti wae aku rawani ganggu gawe lah saiki ngene yo Kang bekerja sama Kang bekerja sama iki piye nyambut gawe bareng karo aku nyambut gawe piye amre aku ya oleh pangan ngono sing tok karepake kowe ngruwat tok ki sing larang aja murah-murah ngruwat tanpa wayangan kowe muni 150 juta ngono lho Kang nah kowe engko lek ndak kuat nekane kowe ndak sida diruwat akhire kowe rak panganku ngono kowe engko akhire ora kuat nekakne kowe njur wekasane dadi panganku. Kala ngerti ya. Wong ngruwat murwakala kuwi padha karo pengajian. Ngerti ora? Padha karo mubalek, padha karo ing atase para pinter agama kang diaturi rawuh. Diaturi rawuh supaya kepareng maringi maidhah hasanah. Kae ora ana critane kok ngarani. Ya mung ijole bensin. Kok terus ngarani ngono iki ora ana. Saiki contone, aku sesuk kuwi bablas nyang Ponorogo nyang Sawu, ruwatan tok tanpa nganggo wayangan. Aku ya ora
aba apa-apa. Kaya ndene sawu Panaraga doe sepira sesuk. Ora ya isih adoh pangkalan embun. Ya isih dok balik papan. Apa ya isih adoh embuntang. Ora isih Palembang. Aku ya ora tau guneman perkara sing diarani ngruwat kiragate pira. Sing baku aku iso teko kono iso bali wis cukup. Kowe pisan aja nganti ngucap perkara perbeya. Lho, kiai sing kondang kok ngarani. Kowe aku aja kok padake ngono kuwi. Wah. Anak sing 35 juta. Anak sing 40 juta. Aku tau krungu ngono ki njaluk panjer barang lho. Ya wis monggo nek pancen nggo naleni amprih petunge ora udar monggo wae. Nanging si genduk Yesalan Danisa wis kelakon disringati tata cara budaya agama mancat ruwat amurwakala kowe ora kena ganggu gawe. Nah, genti saiki mumpung kowe teko kene arep tak takoni. Genti saiki kowe tak takoni. Apa Kang Dalang? Lehmu mangan bocah kang dianggep Sukerta kira-kira cacahe pira? Kelingan ra? Lehmu mangan bocah-bocah iki kira-kira upama gunggung atusan apa ewon apa jutaan? Aku ora iso ngitung Kang Dalang. Upama ta dibaris ning iji kuwenceng kok kene Tulungagung jek luweh tekan Kambret Kang. Sing wis nate kok pangan. Iya. Kuwi bocah apa wong tuwek? Sudimen mangan wong tuwek. Hah? Padha gemrop biasa mangan wong tuwek. Ya sing nom-nom lho. Kala ya beneh hitungane iki ya beneh ngono. Cara hitungan ora kena diwilang ning saka akehe. Iya. Saiki pitakonane. Ngono kuwi kowe rumasa luput apa ora? Cilik rumasa luput, gedhe rumasa dosa. Piye? Kowe rumasa kleru apa ora? Kang Dalang, aku ora kleru. Dasare piye? Lah kuwi cadhongku, Dik. Kuwi cadhongku. Kuwi pancen tembunge cara mberjoetan. Kuwi pancen jatahku. Paribasan sisa lenga goreng, kuwi iki jatahku. Piye kowe iki? Oh, kuwi jatahmu. Iya, pancen kuwi panganku. Sing maringi sapa? Sing maringi wong tuaku. Wong tuamu kuwi sapa? Rama Pukulun Bathara Guru. Lah kok kowe doyan mangan? Dasare sing maringi wong tuaku, tur wong tuaku kuwi dewa ingkang wenang murba tan wenang kapurba, wenang masesa tan wenang winasesa, wenang nganakake tan wenang den yogaaken. Mula sejatine Rama Pukulun Bathara Guru ya kuwi Gusti Allah. Niki upama kula jejeli selop cangkeme ngoten jenengan gelon apa mboten Mas Dalang? Ampun ngaten, sampun to kersanipun. Dadi penganggepmu Sang Hyang Guru Gusti Allah. Iya no. Wenang murba tan wenang kapurba, wenang masesa tan wenang winasesa, wenang anakake tan wenang den yogaake. Kuwi priya Gusti Allah. Iya. Kowe tau krungu togok? Lho. Krungu wae. Semar. Iya, krungu wae. Semar togok. Kuwi lamun to diturut mengkono sing mbarep togok adine Semar sing wuragil Manikmaya Bathara Guru. Saiki pitakonane, apa ana Bathara Guru kok duwe kakang jenenge Semar jenenge togok? Krimingan coba. Simpang Lima Ria, lapangan Pancasila, Semarang Kumandang, Prayoto Sebagungan, suasana rame rakyat gede atine, ing Jawa Tengah musrembung ngambangun, jero kutha tekan desa-desa. Sabetino minulya Simpang Lima pituno upacara kaperluan umum Simpang Maria ing dosa nganggo jernih
Gusti Allah kok duwe kakang loro. Semar karo Togo. Kok aku malah bingung. Aku wis ora oleh pangan, iki kok mulai kok kene iso gendeng lho Kang aku. Sik to. Kowe Kiai Semar Kiai Togo kuwi sedulure tuwa. Lho, yen ngono ateges ya ana wong tuwa sak dhuwure, ana. Sanghyang Antoga, Sanghyang Ismaya, Sanghyang Manikmaya, kuwi putrane sapa? Putrane Sanghyang Tunggal. Ibune wong telu kuwi sapa? Putrane wong telu kuwi jenenge Dewi Rekatrawati, ya Dewi Rakti, putraning Jim Rekatatama ingkang mapan ana ing Pulo Dharma kuwi alam Seluman. Kose ki malih kedawa-dawa. Nek ngono Sanghyang sapa, Kang? Sanghyang Tunggal kuwi ya duwe wong tuwa. Ya duwe. Sanghyang Tunggal putra Sanghyang Nurrasa diunggahne Nur Cahya, diunggahne meneh Sayyid Anwar, mongko kuwi putrane Nabi Sis. Nabi Sis ki putrane Nabi Adam. Nabi Adam nggone palakrama kelawan Siti Hawa, kagungan putra gunggunge 82. Kabeh kembar sing ora kembar mung loro. Antarane Nabi Sis karo Dewi Hunun utawa Siti Hunun kuwi ora kembar. Jajal. Yen to diunggahke tedak turun Nabi Adam, apa wong tuamu kuwi ora klebu tedak turune menungso. Ngono kok anggap Gusti Allah ki terus lemu mikir piye? Oh iya. Iya. Adate dalang pengruwatan kowe iki disunggi-sunggi, disungga-sungga, disubya-subya, dipanggul-panggul. Ning kowe temu dalang Kondo Sabana, aku ora bakal manggul nyunggi nyang kowe. Jalaran kowe kuwi dumadimu ora sampurna. Krana ora sampurna nek kowe njur dipundi-pundi, tembunge agama pungkasan bisa tumiba musyrik utawa syirik. Musyrik iki piye? Nyembah sakliyaning Gusti Allah iki jenenge musyrik. Njaluk nyang sakliyaning Gusti Allah iki syirik. Gusti ana tembung iki malih kedawa-dawa. Jare esuk ki nek kiamat ki apa bener? Pancena kaya ngono, ana wiwitan ana pungkasan. Donya digelar besok ya digulung. Nek donya kuwi wis digulung, kabeh bakal lebur tanpa dadi, ora ana kang tinemu urip. Dewa-dewa padha manggih karahayon, dewa-dewa padha slamet, jalaran dewa tan kenaning lara, tan kenaning susah, tan kenane pati. Kuwi lek nalika jagat dikelar, nek jagat wis digulung, kabeh ora peduli. Dewa panggah urip langgeng kuwi lek ngombe banyu penguripan. Krana ngombe banyu penguripan dewa umure dawa. Nah nek wekasan donya iki digulung, dewa barang ya katut lebur tanpa dadi nanggung jawab kelakuane nalika urip ana ing jagat raya, ana ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Piye sirmu? Donya iki digulung, iya. Kabeh mati, iya. Aku ora mati. Kok ora mati dasare piye? Aku munggah nyang Gunung Himalaya, India kono. Gunung Himalaya ki madheke disangga sapa? Disangga bumi. Nek bumi hancur apa gunung mau mabur? Polomu kena nggih mikir ora? Ora iso mikir rasa melu madang karawe. Lho. Ancamamu nek beran meni. Lunga lekas saiki wis keremen lho ade kowe karo aku. Woi, arep tekan sepira wae, aku tetep puguh sentosaning budi. Waduh. Ngono. Dadi gunung barang hancur, apa ana gunung kok mabur? Gajal. Aku mabur krana bisa mabur dayaning kodrating dewa. Kuwatmu mabur pirang dina? Ayo, saka Juanda tekan Jakarta ki sak jam, banter-banter luwih 5 menit, 10 menit. Saka Jakarta tekan Jeddah kuwi banter-bantere 10 jam utawa 11 jam. Lah, si kapal kuwi utawa pesawat ki leleren pirang jam. Sak suwi-suwine ana dhuwur isih suwi ana ngesor. Wis petungen saiki. Sak suwi-suwine ana ing dhuwur, suwi ana ngesor. Kuwatmu ana dhuwur pirang jam.
kowe barang katut hancur. Rohmu metu saka ragamu, besok didangu dening Kang Maha Kuwasa. Lehmu mangan bocah semono kae kuwi mau tur tanggung jawabmu kepiye? Aku njaluk tulung bapakku. Bapakmu ra kira nulungi kowe, jan bapakmu ya duwe tanggungan dosane nalika urip ning donya. Bae. Welane. Wis ngene ya Kang Dalang. Aku njaluk ngapura. Saiki aku tuduhno ya. Piye carane amrih padange atiku? Piye carane amrih aku iki banjur ngerti lamun to Gusti Kang Maha Agung iki sesembahan jati ning panembah, ora kleru nyembah marang wong tuaku Sang Hyang Guru. Aku ora njara, Kang. Nyatu aku ora ngerti ngono lho. Nyatu ora ngerti nyatuke ngono. Niki kas daerah logat daerah mboten king diwahi. Nuduhke piyanyi saka daerah mriku ngoten ini kudu dikuwatke. Inggih. Aku sangonono ya Kang Dalang. Men ora ganggu gawing beringin semrambake ndalem Bapak Andri mlegine. Kowe njaluk sangu apa? Nun sewu. Pendak malam jemuahe para-para kiai kae padha kumpul sing diwaca apa ngono. Iya. Yen pancen kowe njaluk bab wedaring para-para kang padha kepengin wilujeng donya akhirat, maju lenggahmu. Iya. Adusa kramas. Wis kramas. Aja gagas apa-apa nggen atimu resik ana kolbu ya kolbu. Ati kuwi resik ana njur diselehi Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah nyalake nggo mikir Kang Maha Kuwasa. Oh ya, Gusti Maha Asih mring tasih tanpilih kasih. Sira kaum kang kliwat bates yektene ana priya kang ngetake kowe manungsa kang dadi gawe iku dutane Gusti Kang Maha Suci tuta tiga wos anmo niku duh utama kula prangkata tanpa tiap kita rom yang dan pemurah sira kesasaran nyentuh hati Tuhan terus kawajar swarga kang
Sang Maha Kuwasa weh apura dosanira uga paring mulya mring sira kumurun saka langit srana swarga srana swara guru sira dadi kaya ibutaning Gusti bakal getun kanthi yakti tan ningali projalmi lebur tanpa dadi mesti sumiri mringasan tandha rek pangwasane tumbe cengkarten suburang wekasan ngasilake sun ciptake kebon-kebon lan sumber kang weling lahir tani mangkono kancane ya kene datang katon suci maha suci hanya kuwi kang nyusuli dumadi ning rina wengi lan srengenge mapan ing dununge rembulan kang mapan ing dununge pandane rembulan jejer lan srengenge uga son cetake tumpakan ing bumi lamun sun ngersake tumpakan ing samudra bisa sun kermake tan ana kang nulungi marang kowe coba awet saka rahmating sun upama sira nyumurupi sira mesti wedi mring pasiksan geni nanging sira tetep tahan ngakoni prantene kowe keporonan tandai dheweke genti kawetu cape kowe wong keblusuk kowe wong keblusuk kelandu kebiasok jare Gustimu paring pangan wong sing keluwen ndek ora pangring pangan nyang kowe sing kok sembah Gustimu lho blusukke kowe dheweke uga mentahke bab dina kiamat mrohanira jerone ing sira lagi sulaya kapiyarsa swara guru anggegirisi oh dadi sirotan bisa bali apa sirotan percayane sangka kala punya sira tangi saka papanira sira lagi percaya dek dawuhe Kang Maha Kuwasa kang digawa para duta inulya nuli diadhepake mriku munduh wae pakarti kang ana swarga suka-suka mangun sukaning driya lan praputra garwa sinartan pasugatan kuwan lan unjuan Yuwana mulya ana dawuh kang murbeng bawana salamun kaulamira birahim wantayul yama ajwal mujrimun kosok galine mringkang tan percaya Gusti ngendika sira kudu pisah lawan wong kang ora kudu pisah lan wong kang ora manut marang wewarah dawuh kang maha wikat aja nyembah setan nyembah ingsun katimbang sira getun setan blusukake kowe iki panggonanmu neraka jahanam nuli jegura iku panggonanira dina mungkasi lisan tan bisa muni sikil ira kang dadi seksi sira sedih banget mripatan bisa ningali lamun sun ngersakake sun rubah praupane apa sebabe dheweke tan mikirake kitab suci mongsun mulangake mring nabi pepenget kawedar pasiksaan tetep kanggo kang padha ingkar sira tan nyawang kewan kang gumrangkangan ing kandhang yekti kacipta dening Kang Maha Gesang kewan kanggo tumpakane uga dipangan daginge uga diombe susune ya kene tetep tan katon syukure
sira tetep nyembah sakliyaning Kang Maha Murah Brahala tan bisa nulung marang sira dhewekne aja kok poyoki ingsun maha mangerti sira tan dada dumadinira sira tan dada dumadinira saka tirta ingkang ina sira lali asal urune ucapno Gusti Maha Prisa Gusti Maha Pencipta Kang Maha Wikan kang nyiptakake wiwitan Gusti kang nyiptakake bumi langit yen Gusti ngersakake apa wae mung nganggo perintah kun fayakun ing astane gegem ing reh sekabeh bakal bali ana ngersane Gusti Maha sekabeh salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salamullah salamullah ala yasin habibika clong clong kling clong clong kling clong clong salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin Pak Di. Pripun nanging longgonang penerus? Sae sanget. Kula mboten enten sarumbungan sing pikantuk Wahyuwadi jawi kula. Inggih leres ingkang paduka dawuhaken. Lah inggih niku sampun ngantos dikendhoni, ampun ngantos dilereni, ampun ngantos didoi. Kedadi menene tumbale madangkaran niku ngono lho. Mrih puguh sentosaning budi. Padang jinglang rasaning atiku Kang Dalang. Aku nyuwun pamit. Kae jarik tambal toh watu. Bangun tulak mega milir sak panunggalane tak gawane sing rena pitu ya Kang Dalang kanggo tali rasa katresnan. Iya, ora mung kuwi. Yen to kowe gelem kambil janjangan gedang adegan lemek godhong apa-apa kebutmu godhong kluwih pecok kecopok panggang buceng lele urip badhek tetes nganti tekan nggoncok bakalan endhog gawanen kancaku ra urung mesti tekan kene baju barat kuwi mengko mesti bakal njaluk bagian sing dijaluk apa sing dijaluk takir plontang saisine cacah 144. Wis engko tak kirimne, engko tak gawane no bareng karo montor sinden lho. Aja, malah kok entekne dhewe kuwi malah ora. Wah. Aja ya Kang Dalang. Salas ronglas mbok menawa getih cinelung balung tinembok kang tumiba ning bumi. Wewengkon Banjar pekarangane Bapak Andri Yudianto bakal tak gawa. Iya pancen kaya mangkono rasane kaya nadan pengasih rasane kaya pelok barang ning pelok medhun ngono kae kan nyuwun pamit ya Kang Dalang lelawa kumandul ing pangapatan
Jagane dosen itu jene. Ora ngono ora dadi aban. Gamelan iki apa amoh apa piye? Suarane malah gedhi. Ditinggal yang Mekah suarane kok malah nglokor. Lah iya kuwi. Lah iya, tinggal sesasi ya bodho nglokor. Winong ya nglokor. Nggih mboten kuncinipun wonten mriku. Sri, apa Kang Dalang? Sedono. Iya Kang Dalang, matur nuwun kowe nusul nyang beringin. Krungu gamelan ngangkang, mongko adate rencase. Lawa-lawa gumandul, nyatane dening Madangkara dimasak, wekasane banjur dadi nggon sampah, amrih ora tinemu ngantuk. Ngono isih diglebakne gugur gunung. Ya tujune sing ngegong ya kenceng, tujune sing ngenong ya kenceng tabuhe. Malah kowe aja bali. Terus kowe tak titip kono daleme Pak Andri lan Bu Wini ing pengajap melu ngreksa raja gadahane men ora gerap. Aku saguh kok titipake ana daleme Pak Andri kene ya mangko nderek meling ya Kang Dalang. Jamane iki wis salin. Wong beringin kuwi engko nek sampean kapinujon ngasta apa limbukan apa gara-gara ngono ndak suwun keparenga nyinggung. Nek mbiyen taun 70-an kuwi wong wedok ki pamer ngono kuwi pancena ya akeh wong gumun. Wah, gelange mak krombyang, ing atase njur kalunge mak gandul ngono kuwi. Wekasane banjur akeh padha gumun. Ning jaman saiki ning nganti wong wadon nggone nyandang nganggo mas-masan kliwat ukuran. Kuwi padha karo nyeluk jambret, padha karo nyeluk rampok, Kang. Mula Kang saka iku ya sugih ya kena. Ning ora perlu jaman saiki sugih ki dituduh-tuduhke, dipamer-pamerke. Kuwi padha karo nyeluk sing darani para kang tumindak murang tata, kang senengani gawe geger, gawe wisuna. Ya mengko tak kandhakake marang para. Ya kuwi baku Kang Dalang. Bakal kepe wae. Ya mengko kepeksa tak jaluk kanggo sarana apa? Kuwi klasa anyar, bantal anyar. Wedak suri milon kuwi tak jaluk. Ora beda kene lenga wangi. Ya jungkas, kuwi tak suwun. Wong kabeh ki nek perlambange, amrih wong lanang ki kerasan ning omah kuwi, wong wedok kuwi kudu taberi. Nggen kasur kuwi kudu sing resik, syukur nek putih rupane. Syukur nek nei, disemproti lenga wangi. Wong lanang ya ben kerasan. Lah wong wedok ya ngono, wong wedok aja leret. Lho iki dawuh Nabi lho. Wakasane nek kapirujan malam Jumat apa piyene wong wedok iki kudune ndang dandan, merias diri. Ngono, ngles rampung nganggo sandangan sing disenengi kakunge. Lho, iki nek wakasane banjur gelem nyuwun sewu, kok gelem ndisiki ngambung pipine sing lanang. Kuwi padha nyucup asjar aswat. Lho,
Islam ki kaya ngono ki lho penake. Iki para-para sing urung nate tindak menyang Mekah Madinah, urung nate weruh Hajar Aswad, urung weruh karo Ka'bah, kuwi nek pancen dasar iso dijoli nyucup pipine sing lanang. Wis angele sepira? Wekasane bengi wayah arep sare, kok wong wedok ndisiki lumah-lumah ana ing kamar kono ngenteni tekane sing lanang. Kuwi nilaine padha karo lumah-lumah ning jero Ka'bah. Golek. Golek ning ngetane pasar sapi. Tutup. Tutup lek ngarep iringan pangga buka. Ngono ya Kang Dalang. Enake wong lanang sok malih karo bojone iki mergo servise wong wedok iki pancen ya ora memuaskan. Wis diakoni wae. Wong lanang iki karepe ya marem terus. Lah kanggo marem servise wong wedok ya kuwi dandan sing prayoga, nganggo ageman sing senengi sing kakung. Lah ora sing lanang urung mlebu kamar sing wedok ngorok senggar-senggur. Yo bareng sing lanang tandang nandangi sing wedok wahing. Wah, yo mulane lek wong lanang padha ngondol iki leres napa lepat, Pak? Lek wong lanang mergo sing wedok servise ndak memuaskan terus wong lanang ngondol leres napa lepat, Pak? Oleh bolo Mbah Sukron. Kuwi lho. Dadi wong wedok-wedok ya servise ya memuaskan. Mas, panjenengan ngantos saketen le kondur. Panjenengan kula rantos kula nedha rumiyin panjenengan dereng dahar. Monggo kula entosi panjenengan dahar. Napa siram rumiyin anduk sampun kula cawiske. Napa panjenengan salat rumiyin sareng sampun kula cawiske sajadah sampun kula beber. Lho, kaya ngono iki. Wong lanang seneng. Lah ora sing lanang teko ngono iki sing wedok panggah HP-an ae. Endi segane, Bu? Lha kuwi lho nek dijare njupuk dhewe. Lah jangan ompreng kuwi njupuk dhewe. Lah iki kok nggih amis-amis apa umbelmu gorengen. Iki wong lanang kon kerasan ning omah piye lho? Kon wong lanang panggah kerasan ning beringene piye lek modele ngono kuwi. Wah iya. Tombokne wedhus apa piye? Tombokne wedhus 35 apa dijolni sapi 9. Ora nganti-nganti. Aku yo nderek meling Kang Dalang. Sri Sedana ki mujudake simboling sandang pangan. Yen aku nggon pangan. Ndak suwun kani banget para brayatani aja lali nggon jagat mal. Upama to panen 13 kental, sing sak kental harus dijakatke. Jalar kuwi jatahe wong miskin. Panen 13 ton, sak ton kudu dijakatke. Aja nganti wekasane banjur iki hake wong melarat, iki hake wong miskin, wekasane banjur katut dipangan jakate ora ditokne. Kuwi padha karo mentala mangan pangane wong miskin. Mula yen to Gusti bola-bali nibakake ingkang diarani rubeda munggo kang ana sawah kuwi bisa uga krana para petani kuwi ora gelem ngetokake zakat mal, ora gelem ngetokake zakat kanggo para-para sing ora duwe. Iya sedana mengko tak gatekake. Sing diarani bucenge mbar sing kembar kuwi sego punar tak jaluk. Iya. Ingkang wingking kula kok dereng nate sumerep. Iya Ki Dalang disrawungake. Aku iki Danyang Sumberingin ingkang cikal bakal akal bakal desa kene iki biyen aku. Kene iki salah gledhekan. Gung liwang-liwung Janmamara Janmawati satu mara prapteng tiwas. Kuwi mbiyen sing babat aku. Wong beringin saila mung kari nglingguhi kloso sing gumelar, mung kari ngrasake penake. Sing rekoso mbiyen sing babat aku. Ora ketang pendak setahun pisan bersih desa apa piye ngono. Mbok aku ki dikirimi hadiah Fatihah. Ilaroki khususan ingkang cikal bakal lahul Fatihah ngono wae kuwi aku wis marem. Jalaran panganku ya kuwi. Aku titip kuwi singgungan nek pas goro-goro apa kapinujon limbukan ya Kang Dalang. Nggih, mboten langkung ngestokaken dawuh. Niki wonten piyantun kok sepuh kula dereng nate. Nggih, kula niki kalih bojo kula rada maju to Kang. Kaki among nini among. Ingkang ngemongi badan sariranipun gendruk Yesa kalian pun Danisa niku sing momongi kula. Oh, inggih. Kalungan sampur barang lho. Lah pancen yo nyai amonge seni ting gendeng tang tung den tak ding ding dulu terang tang telang ngaten niku. Kula mbiyen saiki tuwek sawang
Yang mripat iso keju lho yo. Sampeyan rong roh nom kula. Sampeyan pun maido ngeten Kang Manjak. Sakniki kula tuwek, sampeyan roh nom kula jaman kula di SMKI. Jaman kula mlebu isi Surakarta, sampeyan nibotangi roh kula. Lha lah, jenenge sampeyan sinten? Ya, Nur Hafifah. Sampeyan mboten ngerti tegese. Ya, ketinggal Jawa. Nur niku sorot, Hafifah niku entengan, demen bantu, cerdas. Lho to, penten goleki wong angger jenenge Hafifah, kejaba ayu lahir batin. Kuwi mesti cerdas pikirane, manut ditata, ora mentheng elek malang kadak. Hafifah tegese piye yo? Tegese entengan, ringan tangan, cerdas. Ngono ngenyek kula. Kula ingkang momong pun gendruk yesa kalian Dani saniki. Kula suwun panjenengan Nyai lan Kaki sampun ngantos dipun senggangi. Nggih, nek cara Islam malaikat raqib lan atid sing tukang nyateti Allah lan becike tumraping menungso urip niku. Nggih, mboten langkung kula tak ayem tentrem wonten mriki, kula tak kepingin kerasan wonten mriki. Mugi-mugi kinabulan hajat kepareng menika anggenipun murwat ampun. Aduh piyong bang wayah apa iki aku lan bos ngajom enggak kono enggak akono rangkap yor ditangi pipi sonyo kusik kapasir marutore nyapu ngarep mburi iring kiwa iring tengen wis kelakon ndak rampungake Adi Wisnu tumuli enggal pamitana kelawan Bapak Andri Yudianto Ibu Winnie Agustina bali menyang Kayangan kepeksa kula mboten wangsul dhateng Kayangan sebabe apa kula taksih badhe nenggani anak Mas Haji Cahya Kuntadi tuwin Mbak Hajah Kesi Rahayu ingkang nembe wangsul saking bumi suci dinten menika dereng jangkep selapan dina taksih dipun embani malaikat Kawandasa Mas Yoyok Kawandasa Mbak Kesi Kawandasa dados 8 dasa mangke kula badhe nderek anek seni mila prayoginipun Kakang Bathara Bayu Kundur nek pancen penyen ora bali aku ya ngenteni ana kene slamet njaba slamet njero resik ngarep resik mburi yuwana kang sinedya basuki kang saresti
wontenipun ngruwat kados ngaten menika wiwitipun taun pinten Pak Dalang? Yen taunipun manut prasasti ingkang nate kawaos taun 856 Masehi. Yen to taun saka taun 778 parandene yen to abad kaping 9. Oh inggih. Sesu panjenengan kula suwun rawuh dhateng pondok pesantren kula ing Juwanapati Jawi Tengah. Kula badhe ngicali sukertinipun nun inggih pun genduk Rarayana kalian Sujar ngaten. Saged nggih. Inggih, kula nderek mangke wancinipun dipun arembak wingking. Nggih. Krana menika rinaos paripurna. Rampung. Mugi-mugi Yuwana Kang Sinetya Basuki Kang Esti mliginipun panjenenganipun ingkang dipun ruwat Murwakala. Kupati luar endi iki, Mas? Endi cah kupati luar? Ora ya wis, mboten napa niku namung syariat sarana. Mugi-mugi luar nadaripun nggih Bapak. Mugi-mugi pinaringi rahayu winujeng kalih sang pangrencana, pangruwatan sampun paripurna. Monggo sedekah ingkang sampun kagelar menika kagem para ing sami mriksani ingkang kepareng sami ngersakaken. Wonten kalepatanipun kula sukron suwanda sabrayat nyuwun ki samudra sami sugeng lenggah sugeng laras anggenipun badhe anekseni gelaring Ringgit Purwa dening Nah Mas Haji Cahya Kuntadi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umbul donga